iki lho sing di channel, sing di channel dikruyuk guys, sing di sing duwe channel dikruyuk guys, guys Matrik Garage guys. Sangar guys, admin Matrik Garage, motornya itu ada remote-nya ternyata. Remote-nya cekal siapa beb? Digombay. Oh, apa toh? Motornya yang diwari rana uangnya cek iya. Geber-geber ya. Apa ya? Apa tenar? Apa tenar ini? Motor ya. Masih bersama Matrik Garage. Jangan lupa subscribe, like, and comment. Iya, kamera kemati. Saya rasanya bisa nih. Ah, kakak. Aduh. Iya, Romo. Romo. Masak deh ya. Oh. Sakit banget. Remuk lagi. Ngono kuwi lho. Lansia-lansia ini ngono kuwi lho. Tak contoni. Nah, lansia-lansia ini ngono kuwi. Mencoba untuk keempat kalinya. Remuk. Remuk. Ini truk. Oh iya. Nah, iya kan. Sangel. Oh anu mumet. Oh mumet. Sirahmu mumet, Kong. Sip. Paning kelos. Aduh, melu medun. Mantap, wuh. Jos. Penontonnya guys, wuh. Penontonnya Ewon guys. Bariki wedangan wis ora perlu mlusurut wis wedangan wae. Oke, tenang kok dijejeke. Wis prai to? Oke. Oke. Sampeyan. Hobine kerjane ngetril, kerjane, kerja pokok ki ngetril. Oh. Sawe ya ngetrene niku. Hah. Iku dinas. Dinas ngetril. Guys, mbayu ora tentrem berarti, guys. Mbayu ora tentrem iki. Iki bengkok ini. Stangnya bengkok. Oh iya. Woi.
penggemarnya Pak Bayan ini guys, Pak Bayan SBY.